Kau tiba. Beli wong akeh wae. Sopo sing goleki? Wong ana masalah goleki tak. Delokan grebek cek wae tenan. Sopo sing nggrebek sowane? Udine kowe Piye? ngadu-ngadu kok. Ngadu-ngadu. Piye cek? Ya sing ora dadi yo, sing yo dadi ora lho. Piye lah? Lah yo ora kuwi. Piye iki? Piye? Golek gajos wae. Enggak itu sih cak seduk sih aku. Yo CS2 glendengi sing yo dadi yo, sing dadi yo. Wong ngono best friend. Wong dhewe nggih kaos bareng. Gion N gajos. Nah aku Ora diudi meneh tok ya. nek golek wong-wong ora lias aku. Aku duwe karo kalungku. Nek ngono ya takaki ya jimat kok. Ngopo? Karo kalungku piye? Kalau ngopo? Oh, dia. Ndopo? Nek wong golek iki ya. Iki gak cukup duit 1 juta 2 juta. Piro regane? Iki rakate ramangan. Ramangan ora ngombe, ora omah-omah. Mbok kira le. Urip-urip ning dadah. Ngene lho. Iki aku tenanan. Kowe lagi golek wong tenan. Bro ya, roti ya, kayak kocok-kocok ngono. Dia mau wong kok malah nyepelekno. Tenanan aku iki. Las. Kok mah. Las. Las. Kok mah, mas. Kowe iki salah ra masani salahmu jane. Ya kan yo ngono masalah ora ngerti salah yang bener kan. Ya wis ah, ngono. Nek sampe grebek wong dikeroyok wong ngene digecek ya mbok. Ya cara ndak wae menang ecak. Suku. Parane wong kok ora blas. Ya wis kon rene bocah sing nantang dia Bang Billy. Kowe iki diomongi wong tenan-tenan kok. Ontoseno. Diomongi wong tenan-tenan malah. Bu ya, kon marani rene mana iki kok. Godho rujak kolon diasik pecah. Ya wis tak paranane wonge. Langsung Terang ngayal. Yo karek kowe no. Aku sebagai kanca iso ngomong andani. Tapi nek ra kandhani yo wis. ya wis ndang ngalah kok. Yo wis sampe kowe digrebek ning ngene gejeri aku wis ora melok cawe-cawe kowe. Yo, Iya, waduh, entar. Terus bocah-bocah tak dulu ayo. Atas ngono iki yo bablas. Terpesona. Oh enak jenis suaraku. Sopo pimen cah anak wong kok. Cah bocah kok yo ora nek domet. Woi. Ngene, Pak. Ya kok ora domet tuh. Pembawa ndok. Para sopan sopan. Ada. Nah, Kebudaya apa iku larang ki. Ding aku diomongin lagi yo. Yo mangke. Apa kowe elek-elek aku tenan. Tomno iki. Mosok ora tau nger go. Ya ternyata elek-elek. Tapi ndak yo percaya. Lah yo. Lagi ono sing ngomong, Wong ngomong piye? jadi ngomong Riki yo, jarene kan dari Labiono ngomong ngene. Kowe iki ngomong ngene, wis ning Riki lho ket. Jadi kulaan lele terus lali wek teguh ora tau ngomong ngene lali wong ngene iki modele kowe jare ngomong. Tenan po. Rumah saku yo ora. Ayo. Lah tapi sik. Kowe kan ngomong ngono. Yo. Di satu sisi wong iki yo ngomong aku. Ngomong piye nek? Ya elek-elek kowe ngono lho. Jane yo karat wong. Marik lho aku nyauri ngene le. Ya aku kan yo koyo ora tau ora aku kuwi. Awur ket bayi blok kono. Wis tak omongi. Tak kanano ngene. Lho, nek Riki elek-elek aku ki ana critane iki aku. Tapi nek wong elek-elek wong kondo aku kuwi iya aku ngono. Oh, berarti yo begecil tenan kuwi. Apa adu-adu tenan aku iki wis mikir tok kono. Lah aku mikir kuwi ngono kok. Masa teguh ngomong ngene tenan ndak percaya. Aku lek gak percaya. Lha rumasane cah bayi piye apa didu. Lah yo iki tak omongi nek teko rene dolan rene rasa adu-adu. Podoe tak karo nek kowe nek niatem rene nek trimo ape omongan elek rasa rene aku ngomong. Tak kono. Lah yo.
Si bomongi sapa jane sia-sia. Lon-lon ah. Wis dibomongi sapa? Lah mata mosok ket mang yo ora roh. Sibuk lah bisnis. Bisnis ndek Tulisane. Lagi ono. Moro-moro dolan iki nggenku dik. Lagi ono. Jere aku. Lah aku iki bari pakakno gelem dulurem kok. Tak tekoki jere ngajak segel Loh, berarti gede. bener. Aja segel geden yon. Berarti bener kok. ora kok. oh lah berarti ya wis temu penyakite iki temu Berarti yo bener. Ndek ndi ngapa ngedok dhewe jawane. lah yo jebule cureke malah lagi ono dhewe yo Lah digejo terus dipiyano penah iki. Aku dingin tak bar segel iki aku yo dingi. Dia melayu kok. Ora gelem belani aku. Lah sidane nggih. Sing dulurem kuwi tak tekoki. Nah, masalah piye iki ceritan kawal. Nah, sing kawal sing masalah iki lagi ono. Ngomongnya ra ngejak segel geden. Dia nganu dulurem ku ngomongnya dijak segel geden ngono. Lah sing dipakakno aku. Lah aku dipanasi yo aku wong panasan nek. Yo nek kegabutan yo ngono. heeh Langsung mari putus cinta terus panas. Mulane cara rasa gampang panasan. Wis gak mikir cinta di tanan. Luwih apik ngopeni sapi daripada ngopeni anak wong. Nek terus penake dipiyano. penake jane kena enek rokok niku ndak mending jane Anco. betul-betul kocak Lah Lihat ngono kabeh lho. lho. Ngono lho. Sing tak karepno ket mang yo kuwi tak enteni kok yo malah bacot. Yang caloro join wi. Ah teko. Sitok nggo dileng omah opo jane? Matane. Nggo loro tok no ben kena awake dhewe model lah yes kowe ro. Kadang iki seduluran geger perkara ngene iki yo enek. Perkara rokok ki yo enek. lho Lah aku yo duwe no. cok lho waktu mau iki wae ku dingin ta ijel lah. Ijel lah. Korek iki lho. Ngosek ah. Tapi piye tenan. iki penake piye apa digoleki cahe Goleki. tekok ngundang Yo nah aku yo gak. Lah piye? Alok ngenteni dulurku sik. Nah, ini malah luwih apik. Tekoki jelas sing piye nggen Tapi wong iki cek nang omah ora ketoke. Cek yo. Ketok yo ning omah. Tapi iki wong cek nang omah. Ning omah ya. Lah kok asine yo kenal rek yo. Yo, Yo ora pateo cara menawa yo. Sekilas-sekilas tok itu piye, Cak? Arek kadang yo cah yo merantau. Nek menongko nek cek nang omah kan ngono. Kita ora kae lho. Kilo. Kilo. Kedulurem kilo. Terus Apa nih ndi iki? Ngopi, Mas. ning giroan ning motor lemah mbok tengahno awak ora durang genah aduh itu Aduh, becos ya. Aku dhewe becos. Ngerti, Mas? ini lho Kono lho, wong seneng dusul-dusul ngene ta. Enten apa ya, Mas? Sirine kok. Kowe geger mbek iki mung kanca aku. Nggih, Mas. Saya nang geger pas niku, Mas. Lah perkara apa? Perkarane yo aku gak ero, Mas, karo jawane aku. Loro aku diparani nang omahku ngono. Parani cah telu. Terus mono masalahe piye lho? Aku pengen ro. Yo gak ero tak kok Mas iki to. Loro marani aku yo enak apa gak ero aku. Ngene lho ceritane iki. Piye? Aku tok-tok ning ngarep omah. Lah ning taman lah, wingi yo panas ya. Nah, lagi ono iki moro. Ngomongnya aku jare wong STK kuwi ngejak geger geden. Lah tak parani ya. Nah, tak parani kene wani aku yo wani. Lah aku pengen panasan nih, dia yo. Udah ngerti aku wong telu dia tetep panas tetep ae. Lah, tak langsung senggel kuwi diceritakno masalahe. Sing lagi ono kuwi sing masalah. Lha iki padha piye terus penak-penakan. Berarti sing biang ladike lagi ono aku dipakano iki. Lah kowe apa bener? Kowe nantang tenan. Aku gak nantang, Mas. Ceritane kan ngene to. Yo. Aku kan ngarep omah. Rokok-rokokan. Lho loro kono iki lewat. Iya. Lewat iki loro iki mlilak-mlik mripate. Bar mlilak-mlik mripate kuwi ngidoni ning ngarep omah kowe, Mas. Kuwi bener. Miso-miso terusan. Lah wong berarti kono, Jo. Ndek ora nantang kok. Berarti yo Bener berarti yo tenan. Lah soalnya aku didu iki ngono, cuma kan aku biasa ngono wis tak anggap apa. omongan apa nek aku omongan ngono kuwi ya tak guyu nah aku tetep tak Karuan nek roh dhewe ngono lho, maksud kuwi ngono.
Ya saiki ngene ae, digolek ya ta. Ya ora apa-apa, Mas. Bareng-bareng benjut tingisan. Duh, karone ditegasno, aja main benjut-benjut. benjut to. Ngono lek dulure dhewe. Piye penake. Dileno nek gak kena yo piye apike kan ngono ben urusi kan. Ya ora apa-apa ae ngono ae. Ayo, delok iki. Wong dhek kadang gak tak telepon iki wong angel. Ya sampo selak ora ngetokno malah. Cah kuwi wae ribet ae soalnya. Ayo digolek. Ya wis. Iki rokokmu to. Main rokok. Tapi Mas. Cak, sepi ini dunia dia cacah, ora wong blas. Kok nek ngajak berantem. Ijek. Warga anyar. Piye, ku tiba? Aku tangguri ngono. Iya enak iki. Glek-glek usah. Arek lewat gang kontrol mau sampai enak menit itu aktivitas sih mana kok ora bos gue biasa kaki busi lu sujud toh iya saiki ayo halo tuh lo sampai ayo kita ayo Gini. Stop. Oke. Ayo. Halo, saya. Stop. Woi. Wah, sing tak bejel mau enggak? Dia apaan? Di mau yo. Gua lang. Aku numpak motor Gua biasa. tas sekarang. Piye? Aku dia mau bulan. Nek caranya niki yo ayo, Mas. Iya, buah. Ayo. Enggak piye penake? Nek ngajak piye yo ayo, Mas. Aku apa kowe? Aku wis. Wis Ayo. Biar misan karo anak tengahe. Gebak. Komunitas. Dalam coba. Cepat. Kawan. Wis piye penake? Aku dijur karo. Mane, Bro. Stop. Wis. Sudah. Sik. Timbang panas-panasan enggak? Di mana login merah? Masuk, Pra. Yo. Kira kamu itu. Ayo. Deman kok. Malah kadung panas malah. Cak, sampean ae mana iki wis. Sayangnya ayo wis pasang. Tak tinggal juga kemana? Biasa bos yo ngene iki.
Yang mana? Tahu, ulti. Sesuk ayo, ojo. Oh ya sesuk. Ya. Ojo sesuk ayo. Iki aku iki urung ngarit. Ya apik ya no. Sesuk ayo. Yes. Wis. Wis ayo lakukan aja. Untuk gas bro. Oh yo wes.